Imame koplok ireng. Sah. Yo ora. Podo-podo kopiah. Lho mosok imame koplok ireng. Ya ora apa-apa. Imame menungso. Hah? Lah iya Mas menungso dadi imam nganggo kopiah Lah iya, ireng. pertanyaanku kan makmume nganggo koplok putih, Ya. terus imame koplok ireng sah apa ora? Iya koplok ireng sah. Ya ora sah wong imame koplok ireng nek imame nganggo koplok ireng kuwi nembe sah. Oh iya bener kok, bener ya. Walah. Ya. Asar wis salat sayekti ngedohke tindak mungkar. Ya. Kuwi menungsa urip sing beragama Islam. Salat kuwi pun pondasine ibadah. Lah iya. Mula salat 5 wektu aja ditinggalke. Jadi ibadah apapun liya-liyane ngasih teko ibadah mari Mekah. Tapi nek salate bolong-bolong urung tertib ki mbak sing dikisah pertama Lah ya kok ngono kuwi. Ibadah salat. Mulane wong Islam kuwi nek ana Allahu Akbar wajibe salat. Wah ngawur. Kok ngawur? Allahu Akbar terus wajibe Salat. Yo ngawur. Kok ngawur? Kowe iki alumni pesantren ngendi Kareng? Lho. Lah sampeyan sing alumni pesantren ndi to? Nek aku ya nek krungu ana adzan mertandani tondo-tondone ayo padha salat. Lah iya kowe mau ana adzan Allahu Akbar tekse ora terus salat wudu dhisik. Iya pinter. Kuwi syarat rukune. Lah iya. Mosok cukup teko ngalas terus mangkat salat ya ora ditampa kowe najis muhaladah. Piye? Najis muhaladah. Oh, najis muhaladah. Oh, lah. Lah ya tak takon ngomong najis. Siki nek wong salat ya. Lah ya. Sikile didilating kirik batal ora? Ya batal. Ya batal kowe kirik nek air liur kirik kuwi najis. Wong salat. Asun dilatih sikil. Kowe najis ora? Ya najis. Goblok kowe. Lho. Lho wong ana wong lagi salat, ana asun dilatih sikil. Oh, dilatih sikile dhewe to. Ngomong. Lah iya. Ya sing salat ya salat lho, kirike dilatih sikile dhewek. Wah, ora batal. Lah iki ana maning wong salat, kowe makmume nganggo kupluk kabeh. Imame kupluk sing makmum salate nganggo kupluk putih kabeh. Iya, terus imame kupluk ireng. Sah ora? Ya sah kabeh butuhe kupluk kok. Ngawur maneh iki cara endi no? Kopiah kowe padha-padha kopiah ya sah. Lah yo kowe makmume nganggo kupluk nganggo seragam to kupluk putih. Lah yo imame kowe kupluke ireng. Kopiah ireng. Imame kupluk ireng. Sah. Yo ora. Padha-padha kopiah. Lho mosok imame kupluk ireng. Ya ora apa-apa. Imame menungso. Lah iya Mas menungso dadi imam nganggo kopiah ireng. Lah iya, pertanyaanku kan makmume nganggo kupluk putih, terus imame kupluk ireng sah apa ora? Iya kupluk ireng sah. Ya ora sah wong imame kupluk ireng nek imame nganggo kupluk ireng kuwi nembe sah. Oh iya bener kok, bener ya. Walah kaya. Dadi imame menungso kae kudu kupluk. Lah yo nganggo kupluk ireng kuwi sah. Dilanjut. Ki punitane si akeh. Lho. Kaya koran. Iki duwite. Walah iki ora ana duwite barang. Alhamdulillah berkah barokah. Amin. Iki sing nganggo amplop dhisik iki biasane nganggo amplop isine abang mau. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Bapak Dalang Subarno niki saking anggota Limnas Dusun Seruni Desa Pesantren. Badhe nyuwun lagu Manisah adakah opo to? Masih adakah cinta kalih eling-eling Banyumasan. Nggih, mangke dipinangkani setunggal pokok setunggal iki tak wacani kabeh dhisik engko gari ngaturi
kadang-kadang swara watine. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng dalu sedaya rombongan Madya Laras. Kula Bapak Banuwar Bonawar saking grup Sri Kencana Tempuran Sigong. Badhe request bajingan loncat di Bajing loncat kuwi judul gending. Bajing loncat dipun jlenggeng sing nari Arimbi kali Anif nuwun lagu pepeling matur nuwun wis pepelinge mulai iki loro iki. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ki Dalam Subarno kula niki Bapak Suwanto badhe nyuwun lagu Gethuk goreng kalih renggong manis kalih ketan goreng Selendang biru. Renggong manis selendang biru cekap sementen. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Badhe nyuwun lagu Pak Dalang khusus kangge panitia. Lagunipun Jayanti Kudaedan apa iki? Kuda Sumedang. Kendange Jaipong. Wah, nggih niki panitia ana Jayanti. Nggih, ngaturaken kadang Swarawati kang mijil saking Pekalongan. Jengkaripun Nduk Ayu sapa ki mau? Dea Ananda. Sepote Mas. Iki ngetarane gen prawan ora biasanya kelemik ya kok ngene iki. Lho, iki moni to Mas Gare. Wong pancen yen pertama kudu diwarai kok ngono. Kudune kaya ngono. Lah iya, ini dari jam berapa dari Pekalongan. Dari Pekalongan jam 2, setengah jam 3. Berarti dari sana jam 2 sampai sini yo sore, sore. Alhamdulillah Nduk Cahayu marak sowan wonten ning Seruni menika. Seruni Banjar. Oh, sing Seruni. Kaya meng ini. Iki ngaturi-atur panglipur bisuka paring suka kalian warga masyarakat Seruni. Iki pamundhutane yo kathah sanget alhamdulillah. Sampun ngantri nggih Mas Gare. Ya sampun ngantri. Kathah sekali niki. Iki awake dhewe nembe tau petuk alhamdulillah. Iya, nembe tau petuk iki Mas Gare. Tak kenal maka tak kampleng. Oh, tak kampleng. Alex Fernando. Alah, Angel aku. Aku Angel. Angel karamel. Oh karamel. Angeli kuwi wong India. Dia berarti iso nyanyi India sing tumpaki wae. Ojo lah bae. Jare tumpaki wae. Ojo to ngono. Ora apa-apa. Iki ngaturi suka paring suka glipur panglipur Nduk milio lagune ana Kondutan kuwi. Lagune ana Ki Atmo Subarno. Kok iso lagune kuwi arane dalange. Lah ya. Lagune ana Gethuk goreng, renggong manis, selendang biru. Apa maneh? Jayanti. Kuda Sumedang. Apa tahu Sumedang? Kuda Sumedang. Oh, kuda Sumedang. Apa maneh? Iki Jawa bajingan loncat. Terus apa maneh? Heling-heling Banyumasan kalih masih adakah cinta? Masih adakah cinta? Masih adakah rasa sayang di hatimu? Jadi sayang karo aku. Ora wedi aku. Aku wedi weruh rupane sampean to Mas Gareng. Wong ganteng kok ngene kok. Wedi, aku wedi bersih. Ya Allah, coke kok medeni putihan aku Diajeng seliraimu. Wedi. Mau seliramu. Mau aku wedi, Ojo wedi. Wedi. Aku sudah jinak. Aku sudah divaksin 3 kali.
Apa iya? Lagi iki ben apa iki dikoyo ngene iki? Ben otote makin besar po. Ini berat kandani kalau saya sedang pegel-pegel ani. Oh, sik pegel-pegel. Lah ya wong awake wis ora pe. Soalnya kok digendong aku kok aku kuat. Tenane. Iya tenane. Ndang. Tenan iki. Bisa ah. Oh, malah bahaya nih terluka gigirmu. Heeh niki. Ya daturake. Aturake lagu apa? Mbak Deva. Iki ngaturi setunggaling pamundutan saking Bapak. Bapak sinten? Bapak sapa ki mau? Ya, masihkah ada cinta atau Saking Bapak yang lain? Saking Bapak Suwanto. Niki selendang biru gending napa selendang biru anyar niki? Di kesepuan mirip sindang biru. Selendang biru gending. Karena kesepuan. Ya. Ya. Nggih, ngaturaken setunggaling kadang Swarawati kang mijil saking Pekalongan Mbak Ayu Dea. Sapa ki? Jebul kok selendang biru akeh nemen Mas Lah ya Gareng. selendang biru ana loro, ana versi Jawa, ana versi Indonesia. Lah aku wong India ya ora ngerti sing Lah gending-gending. ya wong saka India ya ngertine kucek-kucek matane ngono ki mau. Kucek-kucek matane. Ya. Lagune apa, Mbak? Nggih ngersakake lagu Denok. Diparingi lagu Denok. Nggih. Goyang bareng nggih, Ibu. Denok. Nah, kayak langsung cocok Denok. Ibu-ibune ngene kaya senajan to hawane adem tapi ya. Mangke majeng mriki nggih, Bu, goyang sareng nggih, Bu, nggih. Nggih, mangke tak goyang sing engke-engke kados ngoten. Mbok kula sing kon Apa? majeng. Ya aja. Aku kok gemes pengen gendong ngene gendong. Lama aku. Ya, Kenapa? dikancani Anip karo Nek apa? Rimbi. Oke, Mbak Ani, Mbak Rindi. Sangga. Ya, dikancani Mangga. lagune Denok. Kuwi engko panitiane daturi enggak. Kalian Mbak Yuli. Iya. Ngiras tapal, ngutapal, goyang kepala kuda semua. Ayo, goyang sama kuda.